Mut, ibuke kate ngeterno sayur, terus nang Pak Mantri ngeterno adike. Kok ojo nang ndi ya? Mergo aku ae sing ngeterno, Bu. Ora usah udan. Astagfirullah, cecek ceblok. Apa, Bu, sawi ya? Iki lho cecek ceblok. Oh, alah, Bu. Bu, ndak pikir adike. Apa, Mas? Aku lho rapopo. Ngawur kowe. Adikmu mbok padakno karo cecek. Ya sepurane, Bu. Oh iya, Bu. Mari nih, Mamut ae sing ngeterno. Mamut ngerti kok. Ya wis, pokok hati-hati. Mari ngene disusul karo Lekdi. Mari ngene Lekdi teko numpak becak ae. Kowe atus nang kali, Mut. Wong udan iki. Wis dikandani mbek ibuke kaline kotor ngono jembrek. Pancet ae lek dikandani wong tuwa lho ngrungokno. Oh, aman kok, Bu. Ana lingkon yang lewat. Padahal ibu adus nang kali. Umba-umba nang kali. Coba banyu nang kali. Paringi sabar Gusti. Arek saiki pancen wani nyetap-nyetop wong tuwek ngomong. Wong tuwek iki nyekolahno ben pinter, ojo nglawan. Kok kalah karo bebek Pak Ponidi. Ya ke, Bu, ngopo bebek ae. Oh, arek ancen ra genah. Jawab ae. Wasem, tae. Nah, ngono. Sing resik ning nyaponi omah. Loh, lha opo kaget? Selamat. Awakmu terpilih sebagai salah siji arek sing gelem ngresiki omah. Aku utusane Pak Kades. Pak Kades lagi bagi-bagi hadiah loh. Hah? Ngomong apa tuh, Jani? Hei, ora usah bingung. Gelem ora oleh hadiah. Pertanyaannya gampang kok. Cuma sebutkan 5 nama-nama ikan. Ayo. Walah, gampang nemen iku. Iwak teri. Iwak jatul. Iwak paus. Iwak soko telik. Iwak tong. Jos, pinter tenan. Selamat. Kowe oleh sepeda anyar. Bisa dicek nang toko sebelah. Tuku sebelah. Wasem, aku dipuji janji palsu iki jenenge. Ana apa to, Mut? Ora ana apa-apa kok, Bu. Ya wis. Ibuke budal dhisik, mari ngene lek diteko. Ki duweke, cuk gawe jajan. Nggih, Bu. Lumayan. Hati-hati ya, Mut. Jaga adike. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik, siap-siap. Mari ini budal. Kalek di tukang becak durung teko, Wes, Mas. satu nama saya, lu cepet, lu ngirit, terus bayar becak. Kan dek ibu kan kon numpak becak, Mas. Pengen mangan dawet ora? Emang lek numpak PT cuma dawet. Ya iso, iki ditaruhan. Lek menang, lek traktiran dawet, Mas. Ye. Tapi, Mas, Rasa tapi-tapian. Dang, salin. Jok lali go jaket. Fuori, riviene da fuori in terza posizione ancora Kalle Cracciolo che bravo anche Jack Miller con la sua partenza in quarta posizione, ha fatto un balzo in avanti Alex Rins che adesso però prende una piccola imbarcata agevolando un pochino gli avvicini. Sull'asfalto e vista sulla coda avendo un ritmo leggermente migliore di Cracciolo che insegue in terza posizione, quindi perlomeno in queste prime centinaia di metri Ya, Ros, sing kalian traktir dawet kan? Masa kakek ngomong, janjiku iki udah janji palsu. Oke. Mas kan katanya ngeten aku nampak mantri. Wes salah, Dek. Melu Mas balapan dhisik. Balapan pas nampak mantri. Tapi, Mas, Masa tepi-tepian. Ndang, itu ngo. 1 sampai 3, saya banter. Ae. Ndang, itu ngo. 1. iya Mas, 1, loro, tel. Aduh, tak kate metu, Mas. Ndang sawi ya.
ngitungo. 1, 2, 3. Mas, tutungku tambah loro. Sik, ditahan dhisik. Oh, bocah. Loh, Mas, kok lewat gang kene? Apa gak lurus? So ya, menengo. Dalan kene iki luwih cepet 30 menit, 12 detik. Sto menengo. Mas Mut, Mas Mut. Semat, Mas Mahmud ngono lho ya. Mas mandek kene, enek kali, wetengku loro. Mandek kok, Mut. Sakno adikmu iku lara. Aja wis, Mut. Tambah nemen adikmu kok, Mut. Deloken niku. Kotor kaline, Mut. Alah, Mut, sakno adikmu ngempet mencret ket mau iku lho. Mut, nang Indonesia iku mencret ku bahaya. Mending awakmu ngampung nang WC-ne tangga ae. Yo, daripada nang kali. Mas. Deloken niku. Ana wong ngising. Ana wong mbah-mbah. Ana wong kora-kora. Kabeh dadi siji, Mut. Kate mbok jarno adikmu ngising nang kali koyo ngono, Mut. Hah? Mas. Apa to ya? Aku wis ra kuat, Mas. Oh, tahan sik 5 menit. Mari ngampung wis wong kok. Aku wis ra kuat, Mas. Gak usah golek WC. Ah, ayo wis budal wis. Iya, iku apa ya? Minggir ya, minggir. Apa, Mas? Iku lho cuman sampah. Oh, iya deh. Lek iki ya. Duk sampah ya. Ngalio ya, ngalio. Cek kejinek lah, Mas. Ih. Wes ayo. Lek Mama Rindang enggak? Ayo. Wetenge mula, wale teles,
panggenane ora ono sing pantes. Wis toca aku wis ora kuat. Aku cepetan ndang golekne tempat. Gendang tak tone kita enane. Ojo malah dicamblar dadi koyo ngene. Ciret aku iso keciret. Mergo barange wis ono nang pucuk. Ya, betul ya? Ayo ngising ning kebon, tutupi godhong kring, tak kering. Ayo ngising ning kebon, tutupi godhong kring, tak kering. Aku pasti menang nih. Mas Mut, lor wetenge iki. Kon kok wis loro wetenge to ya? Gak ero. Ya wis, sik mari nih. Nyo, iki, atau irang dale nudulmu. Udelku, yo ora muat, Mas. Duh, didale saya wis. Aku gak ono sae, Mas. Cekel ae wis. Emang iso. Yo kenyek kon iki ya. Jare Mbah piyen? Kon golek watu ireng. Dicekek udele lendak disak. Yo wis. Ayo. Wetenge mula waledo. Mergo panggenane ora ono sing pantes. Wis toca aku wis ora kuat. Aku cepetan ndang golekne tempat. Gendang tak tone kita enane. Ojo malah dicamblar dadi koyo ngene. Ciret aku iso keciret. Mergo barange wis ono nang pucuk silit. Mas Mut, aku mulus, Mas. Ya. Kon mulus maneh. Kon wis ngising pengen swidak jaran. Makane lek ngising ku ditutupno. Mas loro, Mas. Dene sik, mari nutup kok. Ros, kon kok wis tutuk kene? Mangkane lek ora ora dalan cukup mero. Wis ra penting. Aku takon. Pak Menteri sing cari cedek kene ku nang ndi? Ya mbah pikiran dhewe. Ayo bakul dawek ning ngarep, tante ning ngarep yo. Wis, Sam. Pak, awas sampean, Pak. Dek. Ya apa, Dek? Dek. Apa, Pak? Mandek, Pak. Pak, mandek, Pak. Tolong. Apa? Ojo kula, Gur. Iki anek wong. Pak, sepeda. Hah? Sepeda. Lumpuh, ayo. Dek. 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 Tangi, Dek. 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 Tangi, Dek. Loh. Dek. Kayo yo ka. Oh, Dek, tangi, Dek. Dek, tangi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budek apa piye to wong iki? Loh, sampean to, Pak? Nggih. Aku ora nyelep sik, Pak. Prai sik. Loh, mboten niku enten lari-lari loro. Hah, bocah cilik? Nggih. Aku ora iso nambani wong. Loh, nggih pun sampe suntik. Lah nggih, aku ora iso nyontek wong. Lah nggih leres pun sampean suntik pun. Lari ini Ora iso, Pak, ora iso. Waalaikumsalam. Wes tak kandhani to, Pak. Aku ki ora iso ngobati wong. Hah? Aku ora iso nambani wong, ora iso. Lho sampe suntik. Loh, lah iya ora iso, Pak. Aku ora iso nambani wong. Oh, mboten saged ngobati wong. Iya ora iso ngobati wong aku. Wong gak iso nambani wong le. Nggih pun, sebentar Pak. Monggo. Nggih. Hati-hati. Le. Wong gak iso. Kok mantri gak iso ngebati, Pak? Apa? Kok mantri gak iso ngebati, Pak? Apa? Woi, wes. Neng, budal, numpak mandi sejari kowe aku ae. Mosok silete adikmu dipadano karo silete sapi, Mut? Mambui lho. Ayo, Pak, budal lho. Ada aku parani lho. Kowe do ngangel mlaku-mlaku. Ayo mlaku. Ndang, Pak. Pas tenan dino iki. Balapan gak oleh apa-apa. Rai mambu taek. Alek, jangan Lek, tolongin aku Lek. Cepetan. Apaan, Lek? Apaan ya? Apaan? Put, ibu budal dhisik. Jaga omah, ojo nendi-nendi. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Salam. Wetenge mulai
ono sing pantes. Wis toja aku wis ora kuat. Aku cepetan ndang golekne tempat. Gendang tak tone kita enan. Ojo malah dicamblar dadi koyo ngene. Ciret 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 aku iso keciret. Mergo barange wis ono nang pucuk silit. Ayo ngising ning kebon tutupi kodong kring dan garing. Ayo ngising ning kebon tutupi kodong kring dan garing. Ayo ngising ning kebon tutupi kodong kring dan garing. Ayo ngising ning kebon tutupi kodong kring dan garing. Ayo ngising ning kebon tutupi kodong kring dan garing.